Waktu satunggaling dalu, ana bocah wadon sing dolanan HP ngantek tengah bengi. Jam ndunduhake wektu 1 wengi, gagat esuk banjur bocah wadon kuwi keturon. Lanjut dintenipun, bocah wadon kuwi tangi banjur cepet-cepet adus. Bocah wadon kuwi kesusu sinambi minuju sekolah. Ing wektu ngaso, bocah wadon iku ditakoni déning kancane. Oh iya, mau apa Kak Teri? Iya, mau yang kawanan kok gara-gara scroll TikTok lah emang ini. Terus kena hukuman apa? Iya, kena hukuman kan betul disuket kok tengah. Oh, namanya apa? Ya tuh, main jangan sekarang orang-orang kayak gimana kak? Mau? Ya udah semangat sih basi. Tentang itu kawan itu bukan patok ayam. Oh iya sih. Pokoknya kayak gue mau manggilnya tentang itu kawan gue mau main males kalau sehat juga. Kau kan bocah wadon nyakali itu nek pengen kawanan. Oh lah kayak gue harus masuk orang maning aja. Ngasih. Pesen moral saka film pendek kasebut, aja tangi turu kawanen, apa maneh tekan pleteking srengenge amarga bisa ngendohake rezeki. Mitose aja tangi turu kawanen, mundhak rezekine ditotol pitik.